sang moyekti saruseng neti mungguing tale patrabaan dangu aningali wijiling sasangka saking graning arga wis mana timbalan iki ngadhawuh yang nah saiki entuk papan kang prayoga nggih kowe kudu ngeningake cipta ana kene iki lah rencang kula sinten ayo ora ning kancane kok tekon kane sapa ya kudu ijen nggih mboten wani ngono ning apa-apa piye nek brana sampeyan niku lho jenenge wong semedi ku ora nganggo kanca ngono kowe kudu los rasane atimu pasrah nang kersane Gusti eneng kahanan aja mbok sawang paribasane ana swara apa-apa aja mbok rungokake eneng panganan aja mbok pangan yo ngintir-intir lho tak ngene to iki kowe kepengin wahyu apa ora nggih kepengin ayo kene Semedi waspadake saka kadohan Niyan siswa matur marang Riseng Mahayogi Sang Wiprakati Paran Maring bangut Dipati Yogya sarwiring warna Yayi Widayat apa Kakang Cakraningrat Yayi Katono iki putra Narendra. Iki kaya anak ratu Ngastina sing jeneng Lesmana Mandra Kumara. Yo Kakang. Iki ya putra ratu arepa kepiye wae. Aku ora maido Kakang nanging yo prayoga dicoba kaya ngapa kekuataning batine. Putra ratu Ngastina kuat apa ora yen to nampa pacoban. Yo coba sumenia sawetara.
Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon kakincang Sri sang mawe gandrung Barang katulukir muyak maye katon tias baliwur Iya kan wis mono nggonmu ngeningake cipta ya wis entuk wangsit apa durung wangsit pripun sampeyan wong tuwek ora kena digugu omongane lho bocah iki piye iki kowe iki karepmu iki kepiye eneng apa Lesmana sampeyan dawuh pripun dene kon ngeningke cipta nggih mboten ya eneng swara aja mburungake no kahanan apa wae aja mbok dulu ra ngeten to iya pancen bener ngono lah terus lah moko sing teko macan niku lha pripun arpa sing teko kuwi macan apa leo apa-apa wae kuwi aja kaget ora kaget piye macane disanane ngerti-ngerti kula ditubruk nek kula mati pripun sampeyan ngomongan ora nemu nalar ngeningke ciptane apa-apa aja mbok deleng ning swara aja mbok rungokke sing teko macane kok nyanak wadok macan modal ora entuk wahyu ora paten piye dicuni lakon kaya ngene piye wis dijago-jago melenyek ngono ku piye Ayar dikapake meneh jenenge Lesmana. Ya wis ora kurang-kurang to awake dhewe. Len dunung-dunungake. Arep didunungno kae pancen Lesmana ki cah ngene ya wis kangelan. Ah wis mbah ora idep. Wis migate wis ngestokke dawuh ingkang sinuwun. Pancen bocahe ora kena ditudhake dalan sing bener ya wis pasrah wae nang ngersane Kang Sinuwun. Iya, Pakne. Samar pamoring suksma sinuksma ya winah ya ing ngasepi sumimpen trenging kalbu pambukaning warana putra Dwarawati satriya pareng Garuda Raden Sambaya Wisnu Brata ya kilat maka nuwun marang purbaning Gusti Kawistara yen to sedakep saruku tunggal suruku nutupi babanawa sanga ngeningaken Pancandriya Pancalima ndriya pengangen-angen amberat hawa nafsu bayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucaking grana anut marang giyonganing kayun nyunang ayati ayahaning parutama kaya mati jeneng urip jroning padliyep ayape ngaluyut pindha pecating supena supeng rasa jati jati-jatine Raden Sambaya ngatas marang dewane nyuwun pitedah mrih kasembadaning sedya dene Ranggayuh tumurune Ponang Wahyu cakraning ngrat cumlala saking Dirgantara yektine Wahyu cakraning ngrat ingkang memba godha wujuding naga sak bangka cengketa gedene
sugra kapuleting naga nggih Raden Samba. Jangganira pinuleting pethit nganti kaya pedhut-pedhuta gulune Raden Samba. Ciptane nggale amung pasrah marang panguwasaning Gusti. Kalamunta datan kasembadaning sedya. Pilaur dumuging pejah wauta. Saya kendo pamuleting punang naga. Ilang wujuding naga. Mesat ing dirgantara ana cahya. Saklapa gedene malorot. Manungsa marang anggane Raden Samba iku sejatine wahyu cakraning ngrat. Manjing marang anggane Raden Samba. Oh, oh, ah, perkejo Pak wong Warudaya gawe cekater kali codhe sapa sing gawe Samba aja kaget ulun ingkang ejawantah sarama paduka pupuh sang Bang Narada ngaturaken sumengkung pangabekti kula mugi konjapa ulun pangabektinira wis ulun tampa ndadekake suka marwataning tiyas ulun kajaba saka iku aja kaget Samba iki mau ana wujuding naga ingkang ngridu kasutapanira. Inggih kaluhuran sabda paduka pukulun. Nah, Purhanira. Naga mau sejatine panuk semaning wahyu cakraning ngrat. Ilanging naga ana cahya sumunaring antariksa. Cumalorot sak klapa gedene manunggal marang anggamu iku wahyu cakraning ngrat wahyu Prabon wahyu Ratu manunggal karo kowe Samba. Samba wonten dawuh Bukulun. Nah, wanti-wanti dawuh pangandikane Wang Pramesti guru sapa wae kang antuk kanugrahan. Wahyu keprabon ya wahyu cakraning ngrak wahyu Ratu mau. Kudu kinantenan kasekten. Ingkang aran Raja Kala Cakra. Kene, tanganmu epek-epek mugi wonten tak rajae, Nger. Dadosaken bingahing manah kula dini. Kula pinaringan kanugrahan wahyu cakraning ngrat kulunging keprabon dasaripun. Kula pinaringan kasekten Raja Kala Cakra lajeng dayanipun menapa? Ngene. Raja Kala Cakra mau epek-epekmu kampuhe kagila-gila. Yen kowe entuk mungsuh,
mbok tamani tanganmu epek-epekmu kiwa apa tengen. Sepisan mesti temekaning pati. Ning kok capok, engko nek mbok pindhoni malah urip. Oh, ngaten kuwi. Ya. Kaping pindhone sakwise sira antuk nugra wahyu cakraning rat kuwi ana pitukane. Lajeng pitumbasipun menapa Kulun? 1. Kowe ora kena kumingsun, kowe ora kena gumendhung, kumalungkung. Ora kena sumbar. Lan kowe ora kena pamer. Inggih, Kulun. Pamer apa wae? Inggih, Kulun. Kaping pindhone. Sakjroning 100 dina kowe ora kena manuh karo wanita. Sing kowe ora kena nyaketi karo wong wadon. Ngerti sing tak karepake? Inggih, ngertos Kulun. Bagus. Tindakno. Yen pancen kuat nindakake nugraha tinemune, nanging yen to kowe ora kuat, godane cepak bilaine. Wonten dawuh nggih. Lawan kowe Siwa Udawa wonten dawuh nggih. Kelampahan kula nampi nugraha. Wahyu cakraning ngrat, wahyu ratu pun diparingke kula. Aduh nggih. Syukur ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Paduka nggih sampun kelampahan nampi nugraha wahyu keprabon. Boten langkung pun pamanamung badhe ngempek iya. Semanten kuwi kula nggih. Nggih, Paman. Kadawi saking menika kula pinaringan kasekten Rajah Kala Cakra, epek-epek kula menika ampuhi kagila-gila. Pun tamakaken tiyang, sepisan pejah paman tiyang pun. Menawi kaping kalih malah tiyang menika gesang. Oh, ngaten nggih. Inggih, Paman. Lajeng, menika ajeng kula buktekke. Buktekke dos pundi? Lagi badhe kula cobi rumiyin. Lah dipun cobi menika menawi wonten mengsahipun. Nek mboten enten mengsahipun, lho golek. Waduh. Nggih. Enget nggih, nggih. Nun sewu, ngelmu kasekten kok ampun tinggi coban-coban. Enget dawuh pangandikanipun Sang Hyang Bathara Narada najan kula saking ketebian kula tasih mireng. Mboten kenging kangge umuk sumungah sesungaran. Nggih ingkang sabar nggih nggih. Siwa Udawa. Wonten dawuh. Aku melu kowe apa kowe melu aku? Lho kula menika nderekaken panjenengan. Dados saged kula menika namung suka pemut. Aku ki sing ganep pikir aku kok mbok elingke iki lho. Pun Paman. Kula pitados kula percaya niku nek kula pun roh buktine. Nek dereng roh buktine, kula dereng percaya, Paman. Kakang Udawa, wis pundi nggih? Piye, Kakang? Kok malah ngono patrapi Raden Samba? Lah, nggih pun kaya ngoten niku. Adakane wong niku anggere entuk ngelmu anyaran nggih ngoten niku. Duwe ngelmu anyaran apa melih bab perkara kasekten. Lali Purwodaksina entene mung golek perkara. Entene mung ajeng golek mungsuh. Sebab ngajeng mamerke bab perkara ngelmune niku wau. Iya, Kakang. Kayak kepikiran nggih niku. Wong golek ngelmu niku nek mboten dilambari ati sing tulus, ati sing menep, mungkin kedadehane nggih mboten sae.
Nggih mboten. Ya pancen ayo ditututi ndak blarung-blarung. Kaya yasini pijojo kang mawingo-wingon netra kocak ngundarandir utanani rombranang Gus bagus rupamu ning eman-eman kowe kok clandhakan lakumu murang tata iki papanku sak para wadyabala saka Praja Tunggul Malaya. Kira wis ana tetenger Simeran Janur Kuning. Aja mati nggawa aran. Sapa? Ndwarawati, satriya Paranggaruda Raden Samba. Sapa kuwi? Kowe takon karo aku. Prabu Dewa Denta. Baliya, Gus. Lho, kok balik ke aku padha-padha nyuwun. Kowe arep nyuwun apa upamane arep golek wahyu alah wis ora uman kowe. Bali yo. Sing bali kudune kowe, aja balik ke aku. Lho. Sugih kendel Bondowani. Lho apa abamu? Wani tenan, medeni apamu? Weh, coba nang kowe. Dalah temenan jebule ampuh tanganku dasar aku iki isih enom putrane ratu bakal aku ya jumeneng ratu tur duweni kasekten nempire wong pisan mati besok saeba kaya ngapa para kawulaku mesti mendiring wedi karo aku pekasane kabeh padha teluk sumungkem karo aku. Yo wong nek lagi diuja karo dewa kaya mengkene. Yo. Tibane tanganku sepisan mati nek dipindhoni urip. Coba tak buktekne. Sampun saged mbuktekaken raestu to. Jawata menika mboten cidra. Nggih, nggih. Jawata menika mboten cidra sampun kabukti. Paduka menika calon Narendra. Kajawi menika sampun darbene kasekten dinangkung. Monggo daya-daya kula dherekaken kundur. Kados menapa bingahipun penggalipun ingkang Rama Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo nggih. Ora to pamastyaki karo Siwa Udawa iki kok gagek-gagek iki ngopo to? Kowe iki lak mung sak melu to, melu karo aku. Kok senengamu kok mambengi ngendon-ngendoni ati? Nek sabar kowe ya melu, nek ora sabar kowe ndisi ana, arep bali-bali yo. Pitados mboten. Iki kaya ngoten niku. Wali Purwa Duksina niku kados ngaten menika. Lali karo kaitane ngoten bener. Piye Kakang Udawa? Lajeng dinapake melih. Kaya ngoten niku lajeng ngripih pripun? Nggih to?
naluri niku medalipun saking angen-angen mriki. Watak utawi naluri medalipun saking angen-angen. Ning naluri niku kedah dados nalar. Nalar niku kudu disekseni wong akeh. Nek kaya ngene iki apik apa elek, bener apa luput, rak ngaten. Ora mung gugu karepe dhewe sapa sira sapa ingsun niku wau. Wah, ning ya wis ora kudu ngono Kakang. Wis ditutke wae. Pun saniki barate awake dhewe wong angon. Angon sapi arep nyemplung jurang nek kenek ayo dikendhaleni dundurke wadene panyora kenek cemplungke sisan. Wah, niku aja kaya ngono kuwi.